Thank
Abang melatih suka anak manis mana rupanya.
After post,
ya os ba os yo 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 Yudha sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit netya bela bangsa lila tanging nyawa dadya tataruna kusumane bangsa Yudha sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit netya bela bangsa lila tanging nyawa Setar nanti,
Jogetan ketembangan karo aku dadi yo tangga kangenku kangenmu bali eling nalika apa wis lali sliramu nek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku sampun katur ala katur ya tambah kangen mas ya bareng konco-konco para Putri Sekartaji kang misi saking telatah nanti mas Niti Prayan itu mana Bantul ya ono Bantul Buantul ya Bupilih sampun nonton pamundutan mungkin dari tadi ada kangen Nikeri oh iya ada kangen Nikeri boleh dihadirkan boleh Lawas pokoknya Adewe hari ini ya mas Adewe udah utang orang anak-anak loh mas
Nggih. Coblak-coblak suwenge urung metu. Oh, sawerane kok tarikan permen. ya? Ya, oh, tarikan Mas. ora masalah iki. Weh, monggo kanca-kanca. Segara madu juga ada. Dari Bu siapa? Kan lali ya. Kuliah. Nggih. Aku nek ngundang Bulia ki Bulia wae. Lah piye? Aja mama. Lah cek nah. Mama Lia. Nggih. Mama lihat itu sejenis anu ya, Mas. Mama. Iya. Kuliah wae. Iya. Ya. Yuk, kangen nikari dulu. Engkang hamang kugati lho iki sing njaluk. Wah ya. Situ beri. Rati pinangkani wae, rati. Ada kangen nikari bareng turang YouTuber. Hei, sampun katur. Sing makan di ngene. Ya sudah. Matur nuwun. Oke. Teguh. Wah. Beliau itu yang mengajari saya bernyanyi loh, Oh Mas. gitu. Iya. Suhu. Termasuk orang yang berjasa di kehidupan Hidupmu. saya. Iya. Matur nuwun ya Pak Teguh. Lancar rezeki, semoga sehat selalu. Engko ngasih dhewe ra isih ketemu bengi. Iya. Muga-muga ya iki ana tunggali. Anu Mas, tenang Mas. Warga Ndamen ki lumo-lumo. Tukang wedak, tukang pilis laris. Lo kok dilewati Mas? Ya ngene kok ya. Yo ojo. Ya, minangkani pamundhutan malih wonten Segara Madu. Iya, segara Mas. Segara Madu. Pliket dong. Oh, kan asin.
Asin dan manis. Iya kan aku ngomongnya segoro ki laut identik dengan asin. Oh, njok maksudnya manis. Berarti perpaduan asin Antara dan asin dan manis. manis. Oh, cumi-cumi berarti. Karepmu Bu. Iya. Ayo. Tombol kangen bu. Ayo Bu. Kuwi nek adu ning lor kono. Ya, ini kene. Ora ora. Tahu biar ning lor kono. Sindane bosok. Oh, no ya tahu. Kok kesuwen di Maneka warna berpuluh-puluh tahun menghadap beraneka macam jadilan. Ya. Ya Mas atur. Ayo. Sing kendang bosok ya tau ora. Oh tahu. wis tau ngopo sih? Sesuk nek ngono sahur ya. Anggap cerewet jadi. Enggak boleh, enggak boleh. Boleh, nggak Seniman itu enggak boleh seperti itu. Ya, ayo kanca-kanca dados. Ya, kanca-kanca. YouTuber Berkoordinasi Indonesia. Bukan cerita, bukan cinta, kayu
Sampun Segara maju katur. sampun anjir. Tangga ati iku ana limang tora-tora. Tapi bisa kota berharap Ati telu wong kang soleh kumpul ana. Salah sawijine sapa kisah nglakoni. Tapi kisah maca Quran sama nanti. Tapi kapan datang kira ingkang lupe. Insya Allah berjalan dan terbaik. Amin ya Allah. Karena